Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng rawuh ing channel Mas Guru Yusuf. Ing video iki bakal diceritake lakon wayang yaiku cerita Sumantri Ngenger. Sugeng ngamriksa. Kacaritakake ing pertapan Jatisrana ana pendhita kang aran Begawan Suwandakni. Sang Begawan duwe anak loro lanang kabeh, aran Bambang Sumantri lan Raden Sukasrana. Bambang Sumantri wujude satriya kang bagus. Dene Raden Sukasrana wujude buta bajang utawa buta cebol sing gilani. Senajan rupane gilani, nanging Bambang Sumantri tresna banget marang adine. Semono uga Raden Sukasrana tresna banget marang kakangné. Nalika Sumantri wis dewasa, Begawan Suwandakni ngendika supaya Sumantri ngenger utawa suwita menyang negara Maespati. Sumantri sendika dawuh, lakune diderekke Punakawan papat, Semar, Garen, Petruk lan Bagong. Begawan Suwandakni nitipke senjata cakra darbene Prabu Arjuna Sasrabahu supaya dibelekake dening Sumantri. Lakune Bambang Sumantri kandhet amarga Raden Sukrasana kepengin melu menyang negara Maespati. Bambang Sumantri banjur ngarih-arih adine nganti turu. Sawise adine turu, Bambang Sumantri budal nilapake adine menyang negara Maespati. Ing negara Maespati, Sang Prabu Arjuna Sasrabahu lagi ngrembug bab arepe mupu sayembara Dewi Citrawati ing negara Magadha. Dewi Citrawati nganake sayembara, sapa sing bisa menehi serah-serahan Putri Dumas cacah 800 bakal dadi bojone. Nalika padha rembugan, katungka sowane Bambang Sumantri. Bambang Sumantri matur arep suwita marang Prabu Arjuna Sasrabahu. Prabu Arjuna Sasrabahu gelem nampa suwitane Sumantri, lamun dheweke bisa mupu sayembara Dewi Citrawati. Sumantri nyabuhi banjur budal menyang negara Magadha. Ing negara Magadha wis akeh para raja lan satriya sing ngleboni sayembara. Padha-padha gedhe kekarepane, padha-padha ora gelem ngalahi wasana dadi perang rame. Pungkasane para raja lan satriya kalah kabeh karo Sumantri. Jalaran dheweke migunakake senjata cakra. Para raja telukan padha pasrah putri boyongan nganti cacah 800. Sumantri kelakon boyong Dewi Citrawati kanthi serah-serahan Putri Dumas cacah 800. Rumangsa bisa ngalahke ratus ewu negara, Sumantri dadi umuk, gumedhe lan kemaki. Ing batin dheweke rumangsa menangan, mula banjur tukul niate arep nelukke Prabu Arjuna Sasrabahu. Sumantri banjur nulis surat panantang marang Prabu Arjuna Sasrabahu lan dipasrahke marang Patih Prabu Arjuna Sasrabahu sing nderekke lakune saka Praja Maespati. Prabu Arjuna Sasrabahu mung mesem nampa panantangke saka Sumantri. Dheweke enggal methokke lakune Sumantri. Sumantri lan Prabu Arjuna Sasrabahu perang rame. Padha sektine, padha trengginase. Perange nganti pirang-pirang dina. Sumantri kekeselen banjur kepengin ngrampungi perange karo Prabu Arjuna Sasrabahu. Dheweke enggal ngetokke senjata cakra arep ditamake marang Prabu Arjuna Sasrabahu. Senjata cakra kuwi sejatine duweke Prabu Arjuna Sasrabahu. Nalika lair, Prabu Arjuna Sasrabahu wis nggawa senjata cakra. Amarga dheweke sejatine titisan Bathara Wisnu. Nalika semono, senjata cakra disilihake pamane, yaiku Begawan Suwandakni. Weruh senjata cakra ing tangane Sumantri, sakala Prabu Arjuna Sasrabahu nesu. Prabu Arjuna Sasrabahu Tiwikrama utawa malih dadi buta gedene sak gunung. Senjata cakra disaut banjur diuntal. Buta ngamuk gereng-gereng arep ngremuk Sumantri sing kemaki. Weruh Bathara Wisnu nesu, Sumantri ndeprok, lemes ora duwe daya. Nalika Sumantri disaut Grahala, Bathara Narada tumurun ngarcapada nyape satriya loro. Buta lilih badar dadi Prabu Arjuna Sasrabahu. Sumantri banjur ditundung lunga. Pasuwitane bisa ditampa maneh menawa dheweke bisa muter utawa mindah Taman Sriwedari menyang negara Maespati. Taman Sriwedari kuwi taman ing kayangan Munpara Segara. Kayangane Bathara Wisnu. Sumantri sing wis ilang kesaktene amarga koncat senjata cakra banjur
klunuh-klunuh lunga saparang-parang. Karepe arep wadul bapake Begawan Suwandagni. Lakune Sumantri kepethuk Raden Sukrasana sing nyusul lungane. Sumantri nyritakake kabeh lelakone marang Sukrasana. Sukasrana mesem krungu critane Sumantri. Sukasrana banjur muja Semedi. Senajan rupane ala, nanging gedhe prihatine. Sedhela wae, Taman Sriwedari wis pindah menyang alun-alun Kraton Mahespati. Gawe gegara wangsa negara. Sawise klakon muter Taman Sriwedari, Sumantri ditampa suwitane ing negara Mahespati dadi patih kang aran Patih Suwanda. Sukasrana diajak Sumantri menyang negara Mahespati, nanging dipenging ngetok amarga Sumantri isin duwe adi wujud buta cebol sing rupane gilani. Sukasrana dikongkon manggon lan ndelik ing sakjroning taman. Nalika Dewi Citrawati ninja kahanan lan kaendahan Taman Sriwedari, dheweke jerit-jerit kamigilan muruh ana buta bajang ing jero taman. Dewi Citrawati banjur laporan marang Prabu Arjuna Sasrabahu. Sang Prabu dawuh marang Sumantri supaya nyingkirke buta bajang. Sumantri sing wis ngraita menawa buta sing dikarepe kuwi adine Sukrasana banjur budal mlebu taman. Tekan ing jero taman, Sumantri nesu-nesu ngunek-uneke adine sing medeni Dewi Citrawati. Sukasrana dikongkon bali menyang pertapan. Sukasrana ora gelem amarga wis dijanjeni dening Sumantri arep diajak suwita ing negara Mahespati. Sumantri gregeten. Sukasrana diagar-agari panah dikongkon bali. Sukasrana tetep ora gelem bali, malah nyedak nagih janjine Sumantri. Nganti suwe anggone eyel-eyelan, pungkasane panah mrucut saka tangane Sumantri lan nancep ing dadane Sukasrana. Sukasrana mati, kuandane ilang musna ninggal sepoto. Sumantri gelo, Sumantri sedih, nanging kabeh mau barang wis kebacut. Katresnane marang adine ilang amarga saka derajat lan pangkat. Wateke ala seneng nyidrani janji. Janji bekti marang Ratu Gustine diblenjani. Janji nresnani adine diblenjani. Janji ngajak adine diblenjani. Kabeh mau mung amarga melek derajat pangkat lan kamukten. Besok patine Sumantri dikemah-kemah Prabu Rahwana Ratu Buta saka Ngalingkodreja. Sekian video penjelasan dari saya. Jangan lupa like, komen, dan subscribe channel ini ya. Dan juga share video ini jika bermanfaat. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.